Sebelum acara dilanjut, coba sudah menjadi kebiasaan deleweran. Mohon kepada 4 serangkai tuan rumah alat deleweran dibawa ke pentas. Deleweran. Coba Bapak Ida Nuryono, diantaranya, iya Pak Dukun Misari biasa ya. Bapak Dukun Misari coba alat tikar be apa nek? Kloso, tikar be kloso ya. Sudah menjadi adat kebiasaan deleweran sih sebelum acara dimulai. Kepada 4 serangkai tuan rumah beserta keluarga mohon naik ke pentas. 4 serangkai, diantaranya orang nomor 1 penguasa desa Pakel Kidul. Kalau sudah hadir mohon dengan hormat. Ini Bapak Dukun Misari, coba kloso. 6 bersaudara duduk manis, mudun sih bagian Waranggono. Jj, monggo Alvino Jaya buka titik, asone memang oke, suara nentek kene ar. Ayo Jak, bunasan ayo, minta tolong. Oke. Sebuah kehilangan sapa sing nemokno kerduse Bunda Erni tolong dikembalikan. Ibu, Bunda kerdusnya hilang. Coba Bung Susiono Taufik sampur Cak Muhammad, Cak Bunasan yuk sampure. Coba persarangkai tuan rumah mohon. Coba 6 saudara duduk di bawah, turun semuanya. Ojo ono nek dhuwur, kena walat gua. Ayo. Oh kok iso aku? Wah aku dek nisar, ayo. Mudun semuanya. Mudun alias turun. Coba yang terhormat Ibu tuan rumah 4 serangkai, Nyonya Iim Putra, Ibu Ida Nuryono, Ibu Sutobayu, ayo Ibu Tikno Tias, Ibu Ida Nuryono 4. Oh prapen sih. Coba Genduk Lia Risma Mudun Joko prapen do Dik Buri do. Nek akan belelek aja. Coba Bapak Subaila Lia Mbak Risma Terno Joko prapen. Dek murine Uma. Joko prapen. Coba jaga Desa Samsuri Mudun munggah atragi nak kana ring alak prapen. Lo ngono lah. Coba Diva, oh Diva ono. Ayo Bunda sebagai promotor. Iki Belanda, Nyonya Belanda, ayo Belanda. Syirah. Always. Oh no.
Halo. Nyun sewu para bapak lawan ibu ing dinten sakmenika kajat kaniatan ing Pak Ida Nuryono sak keluarga, Pak Tekno Tias sak keluarga, Pak Suto Bayu sak keluarga, Mas Iim Putra sak keluarga. Mugi-mugi sedaya paringana rahayu slamet, mboten wonten alangan setunggal napa-napa, paringana kanugrahan rahayu. Winggilan mekaten sami tiyang sepuh wong lurah bapa dukun mae persana kula kang sepuh kang anem napa denten prasen kleken Go Saidi ngen kula ten langkung mekakat kula ndhekeaken kajat kaniatan ing Pak Ida Nuryono sak keluarga, kajat kaniatan ing Tekno Tias sak keluarga, kajat kaniatan ing bapakne Bayu sak keluarga Pak Suto Bayu, kajat kaniatan ing Iim Putra. Mugi-mugi sedaya paringana rahayu slamet kang maha suci ing dinten sakmenika netepi tredekan niki netepi dleweran ngaturi bebakti dumateng Sang Hyang Ibu Pertiwi salumahing bumi sakura pelangan salakering jagat kang awet kuat dalaken sandang rejeki medal tendang lautan dipun aturi dleweran ing dinten sakmenika ngaturi kang ngersa desane kaki danyang lini danyang kaki banyu nini banyu kaki lurah kalurahan tindih ukir tunggul bayung kang ngersa desane kang Bedakrawang desa Pakel mriki dipun aturi dleweran ing dinten sakmenika dipun sakseni dinten 7 pekenan gangsal tigang dasa sasi 12 windu 8 naga dina naga ukun naga taun salumahing bumi sakura pelengin salakering jagat kang awet kuat dalaken sandang rejeki medal daratan nang lautan dipun aturi dleweran nedhi gending gunung sari ayak samirah gangga mina sedaya paringana rahayu slamet dat kama suci sedaya kula aturi sedayanipun sampun. Coba Bapak Bakri Ida mohon dengan hormat. Gendis lumes bicarane samira omain lumajak jak nganti susah supaya padang Kang Bakri Ida iya mumpung ngoti saranane praja raka klabat tali lawe raka klabat tali lawe tresno abot selawase